kebahagiaane sing panjang umur supaya bisa ketemu maning sehat selamat tekan balik ning Indo maning kagak nemoni jodoh Mas Wahyu sing lagi pantang kula bodoh teman nangapa sun gelem dadi barang slundumane ngumbati larane nasi barang selundupan pong Oh biasa. rekeningnya kebek tapi arang kesanding Biasa wong lanang masalahnya selundup bae. wong lanang kok kayak konan Iya iya. dadi wong keloro larane jaba jero ketemu sebulan sepisan kesandinge mung sejam masih barang selundupan spesial buat Ibu Carini sekeluarga bos ayam Mas Wahyu cuplik bro yen kangen lagi nekani pengen rasane ngubungi tapi lap kelingan kulamu barang selundupan Mas Wahyu nada
dadi wong